Kuku sing tupo kumelen ngening kentiasa ngabege kawengku sagung cacahan nanging sanget anggipi sang reksikane koputro kang anjok saking wiyati lah ing kurto wau ing mangke datang kita ucap sang prabu hangagem keprabuning perang ketika minus ing mangke datang kadi masyarakat sing kuni ngawe sang iyo poro paran poro pin poro nanyo kombla pereyah horo ping jolonidi lang-lang ing driya mangun kung kanduan rimang mong lereno tanpa kanen mong Thank you.
mewur mangawur-awur hanteng arane ngajurit gomeh guru kongso tetekaya butula war panjriting turangga esti nyuweng tuwaja kang kekiter tarakata ingkang tuwaja tuwaja lalayu sepi Paman Patih kula cumadong dawuh punapa kados masiwaken paman kula turu mbabar kepetur ngawangga kula pun basa Karna paman wah paman kula nyuwun katerangan paman paman celak lenggahipun kalian Koko Prabu tebinggun kula ngabiyantara kula turu njoro talinganipun putra paduka kula panenggak kula wingking saking Banjar Junut Dursasana nyadong dawuh lho. Paman kula nyadong katerangan. Kula duri mbabar ing putra kula pun Tirtanata paman. Kula nuwun paman Patih kula inggih nyadong dawuh paman. Kula aturi mbabar ing putra kula pun Den Bagusing Ngarsa. Menapa wigatos sing pasiwakan paman? Kula kang putra pun sepoto cumadong dawuh paman. Paman sing sampuni. Kula cumadong dawuh paman. Menapa wigatos sing pasiwakan? Kula turi mbabari kang putra kula pun Citraksiman. Kula pun Citraksiman. Durma gati kula lek orang nyuwun kabar mboten kok orang nyuwun mboten nyuwun margi kula pun mireng piyambak kok men menawi kula raos ingkang sami ngadep nika wau muspro tanpa gino kados to nuwun sewu kakang ngawangga inggih celak lenggahipun kalian Koko Prabu mesti mirengaken lajeng Kamas Dursasana inggih celak lenggahipun inggih mesti mirengaken ning sebab menapa kok tesih ngadong dawuh menika cetha menawi nuwun sewu para Kamas kalawau dereng mirengaken. Lajeng nuwun sewu mboten menggalihaken ngendikanipun Kakang Prabu Duryudana. Wontenipun namung nyuwun dawuh mawon. Lah niki kedadipun ewahi, Man. Lah napa gunane ngadhep ngoyo kok ora mirengke sing ngendikan. Nek rapat ngantuk. Mengke nek rampung lagi nyadong dawuh. Lah yo napa oleh linggih niki wau gunane niku napa? Nek kula pun mireng mila mboten nyuwun dawuh. Sak krungumu apa Durmagati? Sak ngertos kula Kaka Prabu Duryudana menggali adi-adi kula Pandhawa. Manut pelapurane paman Singkuni sampean nglaporke nek Pandhawa pun temekaning pati. Lah ngoten niki wau. Pancen aku sing ngaturake Pandhawa wis temekaning pati. Lah niki kesalahan yang besar di sini ini. Sebab napa ing ngatasi paman dereng pirsa piyambak kok pun mestekke nek Pandhawa niku mati. Wah, man, man. Leres ngendikane Simbah Bisma niki, Pak. Aja mung nampa palapuran mawon. Ning ala apa nek dibuktekke dhewe. Sebab napa kata-katae niku nek nglapurke mung sing apik-apik mawon. Sing ora apik ora dilapurake sapa wedi nek dilih nggone. Lah niki. Kados paman Singkuni piyambak borong bangunan dilapurke pun apik kabeh ning ora pantut karo besteke ngene iki niki paman Singkuni niki nggih sewu niki nggih ta gedhong ambruk nggih ta dalan dandani urung suwe rusak sebab ora manut karo besteke mila ampun gelo nek Pak Rektor duka manut sewu lho niki hayo ora mlaku apa mestine kok pripun. Mung sing sarwa ngelegake ratune sing diatur kene jane mongko mboten bener. Menika ing bab perkawis ngendikanipun Kakang Prabu Duryudana. Lajeng Simbah Bisma ngendika, Pandhawa ki nek mati ora mung nenem bangkene. Mboten namung Pandhawa kalian Yayi Durpadi ingkang pinanggih kunarpanipun ning kudune 10.
niku leres niku. Sebab sing sekawan Semar sak anak-anak niku tanpa pisah kalih Pandhawa. Ten pundi mawon paribasan gawa kanca ora gawa kanca Semar sak anake mesti melu sebab niku wong cilik. Pandhawa mikir kalih wong cilik. Mrihatinke marang wong cilik apa butuh wong cilik mung tansah dibudidaya mrih bisane kasembatan wujud niku watak Pandhawa. Benten kalih nuwun sewu. Para Kurawa klebet kula barang niki. Ora mikir karo wong cilik ning alesane apa-apa mung rakyat sing dienggo alesan. Demi kesejahteraan rakyat ning jare yen mung lambene tok ning sing muni. Rumangsa kula kok suwe-suwe tok negara kita pun kentekan padha sireng niku, Man. Hapri pun apa-apa dikambing hitamkan gitu. Nanti padha sireng dhewe diurip. Niki lho. Nek mlaku napa enten niku jane nggih pun kepenak kok, Man. Dika niku nuwun sewu satunggiling patih ya mlaku dalan ing patih niku pripun? Mikir negarane, mikir kawulane, ampun kok mikir tenan awake dhewe. Lho niki. Dika mikir awake dhewe saged mawon nyekel pangwasa di patih kok nggih. Ning nggih ngoten niku carane mboten bener, ngeten. Tesih kathah wong sing wajib ditulung, Man. Monggo kula aturi mirsani para kawula ngestina. Ampun mumirsani Kamas Dursasana sing wis pemahe tingkat montore mengkilat bojone papat. Nentu sing atas sing sak ngisor kula sing wajib ditulung gitu. Ingkang menika kula garis ngandhapi sadanipun yang ing ngetal kondo. Garis ngandhapi, menggaris bawahi. Kula kinten kok Pandhawa tesih gesang niku, Man. Kecilik nek nganti ngalih Pandhawa niku mati. Nganggo dasar apa mawi dasar bengi niki lakone dudu patine Pandhawa. Lah ngene niku. Ah kuwi cakut celuk nek kuwi. Mboten dangun ratu dumugi saking tanah sabrang saking Trigarta Prabu Susarman iki Prabu Susarma. Ngula warga ten Ngastina kepengin kempal kali para Kurawa. Gandrung ing bab akeh Kurawa ning ora ngerti kualitasnya pripun. Mung bab kuantitas tok sing ditonton. Selajengipun ngaturaken Ngastina niku kaya dene srengenge sing ketutupan mendung. Sing nutupi negara Wirata. Ajak-ajak ten Koko Prabu bedah ten Wirata. Ngrampik negara Wirata. Lah niki pripun? Ampun sok ngrusak kamardikaning liyan to, Man. Ampun sok ngganggu negara liya. Upama niku ajeng sabiyantu kena ning bantuan niku ampun mengikat. Ampun nganti lajeng terus ngrampik negara ning liyan mongko durung karuan dosa lan lupute. Durung mesti nek nutupi negara Ngastina. Surup napa mboten mung gumantung kali sing padha ngasta pemerintahan negara Ngastina niki. Negara Surup mboten sapet ditutupi negara Wirata niku mboten kok, Man. Mung sebab paraga Kurawa sing kurang pernah mapane ya niki. Nek para satriya niku padha ngugemi ten kasatriyane, oh bakal luhur kuncara Ngastina niki, Man. Lah kok sing bedah ten Wirata. Sepinten banggane praja Ngastina tanding kalih wong Wirata. Lho paman pirsa piyambak. Eyang Seta niku pun dadi sardulaning para senopati. Nek nganti Kurawa kelakon bedah ten Ngastina, ten Wirata, wah, sulung lebu geni lho, Man. Saestu. Sing mang banggake sinten Kurawa niku? Sing sekti sinten? Nuwun sewu lho, nimpun tiyang enten iki. Kakang Awangga piyambak kondang senopati negara Ngastina ning nyatane nek perang ora tau ngintasi gawe. Nuwun sewu lho, Kamas, nuwun sewu lho niki. Niki anu lho keterbukaan lho niki. Kamas Dursasana piyambak, oh nate napa kok ngluruk perang nanti menang niku kan nate lampahan napa? Kang Putra Citraksa alah niki saya melih ampun mang jok karo lewedoke kalah kok niki. Lho niki, mila mumpung dereng kelajeng nggo Man digagalke mawon. Dursasana, kula. Kowe ora runtik pikirmu ngrungu omonge Durmagati. Mboten wong nyata, Man. Kula mboten ajeng ngruntik wong pancen niku ambak wong mboten pati waras ning bener niku menapa ngono niku Durmagati dudu sinipun Prabu Duryudana Sabda Brahmana Raja ratu paring pangandika wis dipetung luwih dhisik mula kang sapa iku Durmagati nek kepengin slamet uripmu aja kowe nyentulani dina iki wis dadi kerampungan sinipun bakal ngrampit Praja Wirata kang sapa iku kabeh anak-anakku Kurawa jana sing padha keri. Kabeh kudu nderek
iki perintah saka Ratu Lumantar Pati tak perintahke nyang para kura minangka satyaning praja kali Durmagati mangkat apa ora. Nek mangkat ya wis lujeng uripmu, nek ora mangkat ya wis kene tanda tangan kene. Mesthi kok niku kok pripun? Kula pun batang kok. Kaka Prabu niku nek kalih ndika pun manut miturut napa sak pakone paman Sengkuni najan ora bener sing dipakonake wae semanten wong bawane ya pakne cilik. Nggih digugu. Ane nggih pripun? Wong niki perintah nggih kula dherekke. Kantun ningali mawon niki mengke. Sing dilebokke ten Pakunjaran niku Ratu Wirata napa Pati Sengkuni kantun ningali mawon niki mengke. Kuwi aja ndadak werna-werna. Anak Prabu, nuwun kula paman. Sumangga anak Prabu anggenipun mangrasani para Kurawa. Gumiring tindakipun kenerai Praten Nagari Wirata. Nuwun sang dawuh paman Sengkuni. Kula sagah mandhegani paman. Syukur bagi sewu. Kartomarma kula wonten dawuh. Aja nganti kata lompen kulup ayu padha enggal. Gumiring jengkaring Sang Prabu ngrampit Wirata saka iring kidul ngestakaken dawuh. Tirtanata kula wonten dawuh. Ketokno kuwanenmu ya nggir. Nyengkuyung kelawan ingkang raka bedah Praja Wirata. Nggih staken dawuh. Kula kinten boten perlu tiyang kathah ingkang sami bidham. Cekap kula piyambak ingkang bidham dari Wirata. Ya, syukur Citraksi. Muga-muga mujudi kesaguhanmu ya nggir. Alah, pun ningali mawon Citraksi nek. Ya ning nggih isih greteh ta buki ning mengke jam 1 pun semene cagakne iki kok edan. Suwatama kula wonten dawuh. Mar metu njaba nggir. Perintahna bocah carangan sora genen stabilan perang tandang jaga bila rajawi sing negara ingkang wigati tata-tata miring marang sinuwun Praten Nagara Wirata kalonok-non kaping pindhone enggal perintahna bocah kusumontali ngababai titaning para satriya utamane titiyane ing neraka Gajah Kyai Pamuk apa jaran Kyai Bandang Angin cumli cawisna kalonok-non ingkang wekasan suwatama natapa bendhe kaping telu pisan dandan pindhu mlumpuk ping telu bodol parmadal paswanan sing ati-ati suwatama angsah nembah kang piniji swang suwatama sikra medal undang wadya bala mangku ora maap kang para wadya anampi dawuhira tan wonten kang samyuwa kantun amung nenggo pendhe bidal mong jerel pong jerel yakso tahan manaut yekno sang narpatmo je matur paman patih sampun sawego radya bolo paman syukur bagi sewu suwatama mara kulup sira ndisi ana dadi pambantak ing lengku ya nggih parmadal paswanan sing ati-ati suwatama enjing bidal gemburuh saking ngastina negeri wong kung ingkang palaka swa Prabu Sananira lir surya wedalira saka ing jwala nidhi arsa madangi jagat duk mungup-mungup aning sabut saking ukir merbabak bang semirat kena soroting surya migolan gunung-gunung
Eng sikrepita sang ya para Kurawa katonku mlebeting puneng diwaja